geser. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to. Mo. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau Mbak-Yuku mau aku ki nusul Mbak-Yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke. Tak sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Akae yo kae wong wedok kaya Mbak-Yuku aku ya wong wedok kae cantik aku. Ing samangke ingkang asta Yuyu Kangkang inggih menika Raka Mas Jok Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi Yuyu. Yo kono. Nduk. Nduk rene. Nggih. Totoke ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to, Mbak Yu? Kene, ora apa-apa, kene. Sinau to, Mbak. Sampeyan penting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to, Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enak ya Klenteng Abang? Kowe ketek bar ngombe jamu gelang ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae. Wah, wis. Gawan Mas. Adik kula mengke tang tempene loro nggih Pak nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho, dadi Yuyu kene lho. Dadi Yuyu. Oh alah, ya. Ah ngono. Weh dadi Yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Lekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku butuh munggah-munggah ande-ande lumut. Kok kali ini banjir iki ndek enek perahu terus aku butuh piye? Lah iya to Klenteng Abang. Kowe iki Cilik terus ya. Cara cilik. Kados pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kali ini banjir. Ayo. Lekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya Klenteng Abang? Iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan iki. Iki jan. Yo bener to. Ya ora to. Tumpaan. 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 Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo renek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya? Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Nah. Ana apa kowe Klenteng Abang? Iya lek banget iki apa ya? Kowe iki lho goblok. Kowe Sing kali Mas. kowe iki lho. Kaget iki critane. Aku Yuyu Kangkang. Kowe sapa Aku Klenteng Ijo Yuyu Kangkang. Kowe sapa? Yuyu Kangkang Yuyu kok iso ngomong? Lah iya. Kok iso ngomong? Lah yo piye? Aku Yuyu Kangkang. Aku Yuyu Kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep neng ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande-ande lumut Yuyu Kangkang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Luk Cahayu. Nah, Piye carane ndak ngerti? nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Nah. Ben koyo tuyu tenan kok. Kali ini banjir aku ndak iso lewati Yuyu Ndak Kangkang. iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku Yuyu Kangkang? Apa wi Mas? akeh pines to gitu. Ngono ya nah. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu disi kok nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke Yuyu Kangkang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku apa? Pilus iku ya apa ya? Pilus ki Kangkang? pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat ya Yuyu
Kakang. Janji iso nemoni aku karo andi-andi lumut to yuyu Kakang. Wis bakal kowe engko slamet nemokne yu awas jenenge andi-andi lumut. Ya wis terus aku saiki yuyu Yo, Kakang. numpak kene ning gegarku kene. Nembang lho. Nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah. Ngene iki aku lek semule bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Dah. Sun. Sabrang. Ayo. Ya kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-klet diangklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek lah, kene iki gringgingen. Apa ngene bimbingan? Ayo. Pelok tuh. Sun sabrangke Bocah ayu liwake. Grubyuk singkok, grubyuk singkok. Waduh, enake ra umum iki. nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok, grubyuk singkok. Kono. Blek kunduk. Aku ya gelem, aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yu. Aku ya kaya Mbak Yuku. Kene, kita numpak geger kene. Iya. Lumayan balurah kene iki. Masa ora pengen balurah. Balurah kene iki ya batin lho. Piye? Diakhir aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Dele. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok, sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk singkok. Sekolah. Makasih. Sik. Doprak kok makasih. Yo, kono omahe andandi lumut gek nang unggah-unggah andandi lumut. matur nuwun yo Yuyu. Matur makasih yuyu Kakang. Awakmu udah rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggah kaya Mbak Yu kuwi yo. Ya, iki kepiye carane aku iso nggak kaya Mbak Yuku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok yo ora eneng wong ta ya. Blak kunduk. Iki ana apa iki? Enake ra umum. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu, Wis sapa kowe Yuyu? Ya. Yuyu kok mengkis kaya ngono ki bar apa? Hei, Aku Yuyu, cantik. kok mbok aja mbancin deh mat siladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak Yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok lho ya. Kok sih lho? Kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Blek kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu Kangkang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe nek gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik to. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blek kutuk.
Gini lho, Pak. Kenyeh lah. Kok Yuyune kejem. nesu-nesu. Ambune beda iki. Oh, setan. Yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh. Madep iki. rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet ta. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang yuyune sing sacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manu tapi ngene-ngene lho ki opo ya? Ya ora apa-apa kok ya mbak-mbakku mau lho. Sun sabra. Gendong kuwi lho. Iya. Ayo. Sun. Iya. Piye to? Gendongen sun sabrangke bocah. Aduh, Bapak Puan. Yuyu kamu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri. Aku sabrang norono meneh kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora kuwi penting kok. Gendong neh. Mengkone ilang kok aku ndak marake. Yo. Kok cepet banget to iki? Tasmu lho, tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho, nah. Yo. Yuyu. Yo. Wis jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Seneng to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Yo kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi gendong? Oke. Mburi. Nah, muga. Ngarep. Udah galak iki. Nah, sing nembang tak aku ae. Sun sabrangke bocah ayu. Goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok. Perono sik. Ya apa kuwi lho? Apa yu? Kae klinik tuyul. Sandale keri sandale. Sandalku keri siji. Tak jupukne. Tak jupuk. Ora pokoke aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke. Sabrangke ngono. Yo. Sun sabrangke bocah ayu. Lewat kene tak goblok sengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak norono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, andi-andi lumut kok mangsane. Yo mamundut iki ngawur ya. Ono, ayo. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Sun sabrangke bocah ayu. Alah bebas kene. Goblok sengok, goblok sengok. Aja rono. Nang kene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Ya. Jane cuyu apa boyo? Apa cuyu kesat iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora gelem dadi cuyu. Bosok iki. Wong kok erape kene yu. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong andi-andi lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplete kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iki ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Ora iku mau telek lho. Ning ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Spesial lho kuwi. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. 40 ki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo. Kotakku
Eri iki lho Yu, ayo tulung di terkirono. Tok resbar. Oh wis. Kok nesu. Kok nesu Kok nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati jaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibaleni sik kae. Kleting-kleting Kleting rono. Oh, lah balik aja no. Son sabrangke bocah ayu. Li. Ya, Pak. Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki ngopo kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen nggih Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken. Bapak Suyanto nggih. Katur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya diseleke sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorejo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin dengan nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bucange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih suwon. Suwun. Iki lho tulisane SUWON suwon. Ya berarti nek munikol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane ya COLOT kok. Kari siji. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe irama gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng slendo ayo yuk, jengleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lha ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok baru mau aku ngangkat nyetek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jengleng gentenan wong loro. Nggih, Oh, Jeh. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang konang Mantap. mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati. Ampekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga kono. Ketok ke anu Mas, ki mesake aku nek arep bocah ki. Ning ndi debokku mau ki. Duh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Den aku lek. Duh. Anu, kene yuk, Aku yuk. ya, Pak. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Luga. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Iya, Aku Lah, lah. bocah ki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong iki nek nggih unjukan. Lah iya. Air Rene, putih lebih sehat. Rene sampean rene. Piye? Ya ki tulung. Oh iki. Bocah. Bocah. Iya.
Kok ngedan. Kaya manut tuh. Seger, Duk. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindasmu latung tok. Ngono ya kok ombe ora. Lah aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki gendeleng. Oke. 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 Aja meneh trimo sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70 bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek asas. Oh, berarti ini mau belum seberapa ya? Belum seberapa, Oh, tapi iya, wis oke. kemudian Mas. Masih oke ya? Oke. Gendeleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning. Wah, satu lagi Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. As. Penak ora yu. Urung kerasa. Urung krasa Mas Lutuk. Pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok ya. Peh, kok klothok-klothok. Lah iki mau pas gini klothok ngono. Ya Pak. Kocok apa? Mak pok. Kok klothok kok iso. Coba. Wae watahan. Titik siap. Oh iya. Guna. Penak iki. Nggih. Alus, Ora, ora, alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Rama kuwi lho. Lah iki kok ngene iso kok iso. Lah iya, alus, alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tak dong ayo. Ji, Rok, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngiwonengen? Kok ngene. Iya, iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadan. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Yo, wah. Ngangge dedet. Ayo. Tak dong, ayo. Ayo. Yo sik to. Irung kuwi mbak ambune telek ket to. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek sithik lek. Kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Yo, loh, sik. Tak dong. Ayo. Ayo nang rumah, ayo. Mencolot. Nah, hok. Nah, aku seneng banget. Menang, Mas. Ya. Nek, ayo. Ayo, Duk. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ini dekku. Ben kowe ra ceblok Mas Ben Utus iki, Mas. ceblok, tak ganjel to, Dik. Tek ngene langsung Piye? pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas, Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacitan. Oh.
Wis, Tuk, nyakil Tuk, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis opo. Janaka ki alus iso kaya ngono pola iki lho. lah kowe brutal iki lho. Janaka nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wis. Bleset bos. Aku takut. Melu kowe. Kowe ra melu-melu kok. Aku ora melu-melu lho, Mas. Lho, pangah mlebu ning iki. Ya, Pak. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyo. Kagem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat iki. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho, Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Sida parian ora? Sida. Mangan roti. Heeh. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Kok mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki to, Mas. Sukosari sama Mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari yo Mekarsari. Iya padahal ngajane. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yai Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe duwe dhuwure rame. aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lho Tuk iki contohno sing ora dhuwur ngono Tuk. Ayo Tuk. Ayo tak wari. Ayo, Neno. Esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus we dhewe. Kula bencing bayaran pinten ngono. Pak coba pikir lah wis. Nandur pari, Weh. ditaleni kawat. Ya. Warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho Apik jane. jane. Tak wis bapak ira wis terak wis. Apik kaya ngono jos ae. Lah Ya, Mbak. Balik melu jan mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung ngombe kopi dicampur jahe Yai Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus juli to. Ayo. Arti jula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon sarata Ora suling Komandang Bali puspa warna ditresnani raru mangsa. minumane banyu
Raden Werkudara. Ah, sapa iki? Kula pun Jim Citrasena. Duryudana patih Sengkuni menika klurut merga badhe ngece dhumateng para Pandhawa ngiyas raosipun para Pandhawa. Kula mboten trima. Kuwi dulurku, nadyan dulur tumindake nista. Para Gage Uculana. Mboten. Supados kraosaken paukuman kados mekaten sampun ngaos dipun udari ndak gleleng sirahe. Udarana. Mboten. Udarana. Mboten. Ora gelem tak pecah sirahmu. Walah dalah malah dadi musuh. Ah. Wah. Wah. Ah. Paman Sengkuni nggih. Werkudara atine apike ra umum. Ing atase lak sia-sia sak dawane umure paradene ngerti kakange sengsara dipun udari, dipun uculi kados mekaten. Nek jenengan iki malah ngelem karo Werkudara niku pripun? Napa jenengan mboten mresani le perang kalih Gendruwo kalawa teng ngarepe jenengan? Niku pamer kasekten, pamer kadigdayan ngece kalih jenengan. Wah, iblis yen ngono wae. Putra. Ngece karo aku. Kenapa kowe perang ning ngarepku? Ben ketok wong Prawira, ketok wong Santosa, wong Digdaya. Pamer sabet ngarepe Duryudana. Apa wis gleleng tenan kowe? Kowe iso ngalahke Gandharwa, gempilo siramu. Yen pancen ngaku Digdaya, aja musuh Gendruwo. Duryudana iki tandingana. Werkudara wedi kalih kula, Bapak. Lantemi sirahe kula gedhuk-gedhukne wit-witan. Ora wani males. Sampeyan iki diceneh. Sampeyan iki diece wong ora gelem males wegah perang kalih jenengan mung mesam-mesem. Ya Allah Ratu Ngastina sepeleke. Sakniki kula dadi krasa suwe-suwe. Sampeyan kok semune sing ngeracun kalih kula men nesu terus si sampeyan bae. Mboten kok mboten. Apa-apa mesti sampeyan sing gawe-gawe tinimbang Wirang Bali ning Ngastina.
adhiku para Pandhawa kabeh wae. Mligine Yayi Werkudara Nadyanta kondhang wong sing kejem wong sing kereng. Ning aku rumangsa marem ngerti tumindakmu sing beda karo padatan. Ora gelem nglanggati lan ngladeni kelawan Koko Prabu Duryudana. Ajar sabar menisa kaya kowe. Iya syukur. Ning Ripalungguhan iki durung rampung. Nadyanta 12 taun para Pandhawa wis dadi wong alasan ana wana kamiyuka. Isih kudu nglakoni paukuman ndelik ana ing kutha Gara suwine setahun. Mongko lamun to ndelik ana ing kutha konangan dening para Kurawa kudu mbaleni dadi wong buangan meneh. 12 taun ana alas, setahun ana ing kutha Gara. Nah, sakniki kula tak nderek matur. Nadyanta sampeyan lagi nemahi paukuman ingkang kebak panandang, aja lali tetep nggunakake Wahyu Darma. Sampeyan kudu tetep labuh. Kabar ingkang sumebar warta ingkang rata Ripalungguhan samangke negari Wirata nembe gunjing. Adeke sinuwun Prabu Matsapati menika nembe dipun ridu dening patih sakembaran Kincaka rupa Kinca lan Rajamala. Sampeyan karo ndelik karo Labuh Negara kuwi luwih becik. Yen pancen ngono aku bakal sesingklon ganti jeneng. Ya kuwi Dwija Kangka. Aku tetenger Niken Salindri. Aku Jagal Bilowo. Kula pun Wrihatnala, kula dumagranti, kula Tripala. Ayo ki ndang mlebu ning kraton Wirata. Nggih, sampeyan bakal labuh negara Wirata utawa diarani Pandhawa kumpul. Niki bajute lakon bengi iki sok tanggal 20 teng Purwasari. Dadi lakon iki gandeng niki gandeng. Iya, Kyai Semar. Mula kang mangkono beja kemayangan uripe Pandhawa. Nadyanta sajroning panandhang parandene isih dituntun dening Hyang Agung anggone nandur kebecikan satemah nampa 1000 nugraha lan nikmat sing kaya mangkene. Mula ayo Yayi ngaturake rasa syukur marang purbane pangeran merga yektine mareme kuwi saka gedene rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mulyane saka rasa panarima, tentreme saka gedene rasa sabar.